damel selamatanipun Tugio training wingi Jumapon nyunati putranipun Jaler putranipun Putra. Mas itu nyembelih kewan Sukro milo sinunatan wis terus lan hukume itu namaken gaman kang landhep meragas kulit daging otot terjo ndayi gondo kari-cari adicari aranira pangeran kang nyembelih awak kawan teni bahkan ampun daging yo Allah kasing Allah kang